Pamedare wasitaning ati cuman toko hani Jonggo dahat mudho ing batine nanging kedah kinungko datan roh yen akeh semi hambekso hang rumpoko basa kang kalantur tutur kang katulo-tulo tinalaten rinuruh kalawan rire bring padang ing sasmito Noto Coro lan MC Ari Wibowo. Kados siaran-siaran kula ingkang sampun kawuri, kados padatan dipunika tasih badhe babar babakan budaya Jawi, mliginipun babakan Jawi ingkang gegayutan kalian Toto Coro adat manton. Ing rekaman ingkang sampun kawuri sampun kula andharaken babagan tempon wiwit saking miyosipun manten putri ngantos sungkeman ingkang pungkasan mugi sampun kepareng kula aturaken panata cara supados saged laris supados tamu-tamu keperanan niku kanthi sepundi. Lajeng wonten kadang ingkang paring dawuh babagan dipun tenggo gending-gending ingkang dipun ginakaken wonten ing upacara menika. Lah tulisan dipun menika sinaosa swanten radi kirang fit awet kenging flu awit tresno kula dateng menika kula iki kepareng badhe ngaturaken gending sinaosa gending ingkang kula aturaken menika boten laku pramila mangke mbilih wonten kadang sanes ingkang badhe ambimbui kadang sanes ingkang jangkepi utawi menapa ingkang kula aturaken menika kurang trep monggo kula menggo dawuh kritik saran wiyoh panyarui saking kadang-kadang kinase nggih sedaya malih kirang langkung gendingipun ingkang gegayutan kalian
Toto Corpangge Pekaten. Gending iringan kagem manten mliginipun Toto Corpangge menawi kula pambuka gending pambuka menika kula ginakaken gending saged lambang sari pramugari saged ugi mijil wigaring gas nika tuladanipun menawi gending lambang sari mekaten. Niko gending lambang sari lah mengelipun panoto coro naliko gending niko sampun gong ingkang kaping kalih niko gong ingkang kaping tunggal lajeng dipun tenggo malih gong ingkang kaping kalih sepatus laras pus keco duun kulon duun kasugengan kasarasan kabagian tuin kamulyan lansana-sana sipun itu semua omongelipun panata cara nalika gong ingkang kaping kalih menika lambang sari nika cekap rumiyin lajeng sedaya tinata sasampunipun kala wau panata cara mbika lajeng manten putrinipun sampun purna anggenipun gantos ageman rias sampun purna manten kakung ugi sedaya paraga sampun siaga panata cara lajeng sampun wonten sasmita bilih manten putri sampun paripurna anggenipun mulas padono anggen dipusana ngati salira lajeng-lajengipun semangaken ing mangke temanten putri badhe miyos saking tempat swangi kala wingi mijil namung wonten kathah sepuh ingkang menika ratu langkung prayogi menawi miyos semanggaken kairing ungeling ketawang puspa warna saged puspa warna utawi ketawang sekartejo teladanipun mekaten nika kula ginakaken ketawang sekartejo miyos saking paswangi risang temanten putri salajengipun kula iki sampun kula aturaken tuladanipun nika ketawang sekartejo gending candhaipun saksampunipun ketawang sekartejo lajeng rawuhipun temanten kakung manten kakung yawah kadang pangiringipun pareng rawuh binarung swaraning ladrang wilujeng nah menika ladrang wilujeng temanten kakung miyah ombyonganipun lumampah wonten papan ingkang sampun kacawisaken saksampunipun tumugi wonten ing papan pinisi kepareng sigek saltawis tumuli kadanan tata cara pasraden panampi pasrah panampi sampun saksampunipun burampe dipasrahaken menawi kula nalika pasrah tamat panampi bibar saged kula paring uran-uran paminipun asmaradana kekarane wong akrami tutup pandha tutur rupa nah, ini
mereka lajeng upacara panggih. Ini panggih kalau kinten sederek-sederek sampun apal gagrak Solo mereka gendingipun kodok orek lajeng kadhawaken ketawang laras moyo binarung swaraning sasmito gendingipun saged binarung swaraning cantaka angidung ana sak luring warik. Cantaka menika kodok, warik menika banyu, menika tegesipun menawi kangsa gesang nuwun lancaran kodok orek. Nah, gendingipun mekaten kula niki kalih beto enpun. Nah, gendingipun tasih rengkebatan iku panata cara dereng wiwit nyandra. Materipun ugi mlesaget dereng mlampah. Mlampahipun mangke saksamunipun gendingipun mriku sansaya mandhap temponipun menika binarung swaraning lancaran kodhok orek. Kawistara temanten kakung lan temanten putri sami jumangkah sukuna dan lain sebagainya. Lajeng bocara lumampah wiwit saking kalengan gantal wiji dadi ranu padha lajeng ngepat sindur. Titikanipun nalika sindur binarung menika sampun minggah wonten ing ketawang laras moyo. Lajeng menika kodhok orek ketawang laras moyo ngantos dumugi kerobongan laras moyo sak telasipun laras moyo ningkat dipun lajengaken gendingipun niko ladrang Sriwidodo mekaten. Nah niko tasih lajengaken kerobongan wau Sriwidodo menewatan Semarang niko ngantos toto coro ngunjuk Tirtawening. Saat telasipun niko lajeng mapak pisan. Gendingipun mapak pisan niko kapang-kapang. Kapang niko kangen, terus kangen. Nah, niko kula tuladanipun boten wonten. Ical kula batasi nang mangke monggo dipun batasi wonten tutup kathah. Niko gendingipun kapang-kapang. Saksamunipun kapang-kapang pisan rawuh lenggah lajeng sungkeman. Sungkeman kau yang menaik standar iringanipun ladrang mukirayu kata singkatan iwad ini kami niko ladrang mukirayu larasipun selindru menuro iwad ini wonten kadang-kadang panutu corekan gina akan gending-gending sarasipun kasemaga akan paminipun wonten kang ginaken ketawang Ibu Pertiwi wonten kang ginaken gendhe-gendhe sanesipun lumanggaken sampeka lajeng menawi wonten Semarang bibar sukeman nembe wonten tata cara pasang kalpikorukmi menawi menika kadang-kadang malah langkung ana sampun apal. Jenang kulo glali opo lali niko bola gama liali ali ali niki suleh kulo ojo dianggep sepele lan sana-sana sipun ini niko kaitan kalian gending ingkang baku dipun ginaken wonten ing toto coro adat panggih wiwit saking miyosipun teman-teman putri ngantos toto coro sungkeman dan pasang kalpiko mekaten mangke wekdal sanesipun kula badhe ngandharaken menapa malih mangke tasih dalam penggalih rumiyin dinten nika dereng pinanggih matur nuwun ampun kesupen supados budaya menika sansaya ngrembaka kula panjenengan anggadai kewajiban menjagi pramila monggo sareng-sareng dipun kritik mika dipun tambah ingkang wonten kirang lan ampun kesupen subscribe like share lan komen wonten ing channel YouTube Pranoto Coro lan MC Ari Bowo.
Mekaten, kathah kekirangan, kathah kelepatan. Kula nyuwun pangapunten. Rahayu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.